Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho, Gong. Ameng-ameng nyawa kuwi. Satriya sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werkudara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petro aja mlayu, ngandel ora. Ndara Werkudara, yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werkudara ora tau ditantang karo menungso. Sapa sing nantang Werkudara? Wis jelek nyawang gelaring jagat eseme rembulan. Jelek urip ning alam padang njaluk tak pateni model piye kowe? Den. Kula niku ngabdi lho. Kula niku nek karo Bendara niku ora tau serius. Kula ngoten niku janjane sampean yo mbok kulino karo watak-wantune Petruk, kula niku rak meng ngejak Gojek to. Ah, Petruk ameng-ameng nyawa kae. Doyak Werkudara monggo Petruk mlayune itik-itik Werkudara bantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah Baladewa ora rene. Bagong, nggih. Piye dadekke ora? Manut. Lho. Nggonmu nantang karo aku kowe nyas karo Yai Prabu Kresna iki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo kowe ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa. Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karomu piye? Oke. Padahal aku ora iso sero, ha. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku wis kasanan kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lanat. Mati aku. Ndara Werkudara banter banget nendhangi. Wah, anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget. Nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Baladewa ya nesu itu ampe. Ngopo? Ayo mlayu ndak doyan Ndara Werkudara. Wis doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing bahaya. Kowe ndisi atro. Ya ya ya. Modar kowe. Wah, kowe nabrak Satpol PP. Kula tak nyuwun pirsa riyin ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan riki madosi sinten? Goleki kowe. Modar. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Wah, kere do ngopo iki? Sowan ana ing negara Ngamarta. Petruk karo Bagong Timbalana. Kuwi kadine apa duwe karep sedya dhewe. Apa pancen diutus karo bapakne? Werkudara prayogakna, ya. Petruk Panakawan Petruk padha raja sapraptanira Panakawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladoni dumawahing tawang tuwang sinuwun. Linepatna ing tulamanu. Wilujeng sowan kula niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk Sandhapepada Paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Petruk ndak tampa. Pangestu ning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Panakawan Bagong padha raja sapraptamu. Panakawan Bagong padha raharja sapraptamu. Werkudara apa? Bagong tak timbali kok meneng wae. Saja isih mumet sirahe. Wah, tak jenggung bathuke. Gong, timbali. Sapa? Kowe. Sing nimbali? Sinuwun Punta. Bagong, non. Padha raharja sapraptamu Bagong. Nun amit-amit nderek langkung. Kalimantabe. Tinebena iki ladune dumawahing tawang ing ana lan tawang ana lintang. Ora iso omongane kok. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Dudu kuwi king ndak dangu. Lho, lha pripun? Padha raharja sapraptamu. Wilujeng niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Iya Bagong. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan.
Andel ora kowe iki. Aku ngomong ta mau, mandek pom mau ki ngopo? Men. Tak engu arepan. Dian. Ora ngerti mburine iki ning ratu apa piye? Kok sak penake dhewe lho. Wah, Petruk padha slamet kamu. Wilujeng Ndara, bekti kula kunjuk. Iya, Petruk tak tampa. Bagong. Nun. Padha Raja sak praptamu. Slamet. Wong edan ora basa karo Bendara. Aku tak kon mlus-mlus sira kok tok-tok. Wah. Aku ngono kuwi mergo tresna karo kowe. Tresna kok nglarani. Ayo karepmu, karepku padha kowe mau lho, sirahmu tak ulung kowe iki dilus-lus. Tresna karo abdi ngono kok mak jelu. Mongko drijine kaya driji gendruwo. Gendruwo cengelmu. Ayo arep. Gedhe tenane. Cleng ngono nang ngendas ya, Tru. Ya di ngapura, Ndara iki tresna karo kowe kok. Pengetunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, penakno. Nggih, sampun mboten kirang kepenak. Petruk padha Raharja. Ndara Janaka wilujeng bekti kula nggih, Iya, Petruk. Bagong padha Raharja. Pengetunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, ya Bagong tak tampa. Petruk padha Raharja sak praptamu. Sapa iki nggawa sound system? Wow. Sapa, Gong? Sinuwun Prabu Baladewa sero tenane. Ora nganggo tes-tes ngono. Petruk padha Raharja sak praptamu peng nang kuping. Ngerti omong aku sero dadak omongnya kowe. Nggih, pun meneng ora dadak omong kowe ora. Petruk slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogano ngono nggih. Bagong padha Raharja. Ngentrimen dalam Baladewa. Jan iki. Serone ra jama-jama. Berarti merke apik nggon aku. Nggonamu ming toa. Nggon aku jos ya, Tru. Cangkem jembare kok ngene. Ha iya. Serone ra jama wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Nah, semono wae penak kok. Dicilikke salu meneh. Apa? Apa Gong salume? Volume ya salume ora. Ora seru-seru wong kene jak omonge rung budhek kok. Prayogana mulunggu. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem. Ana wigati apa Petruk? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petruk. Surem Dewangkara kengken ler manguswa kang layon mijanget ngendikanipun Ndara Puntadewa Petruk sowan nang apa? Niku kula mboten iso ngampet sedhie ati kula. Ayo. Lapke sarungku tak ajar kowe. Kaya jeli. Ana apa Petruk? Mugi dados nang kawuningan. Ada mundur. Pun wonten sewulan iki bapak niku sakit. Bapak niku lara, Ndara. Bapakmu Semar nandhang raga, mboten olahraga. Lara. Iya lara kuwi basane raga. Nggih. Lara apa Petruk? Mboten ngerti. Awake wis ora duwe kekuatan. Ming gletak teng amben mripate kecap-kedhip. Wis ora iso maem nek dombeni wis bali muntah-muntah.
Kula niki nunggu sesasi kalih Gareng kalih Bagong Bapak. Ya, Gong. Heeh. Bagong seksine. Anggere Bapak mumet. Nika kula ombeni diapet. Dumadakan Bapak niku mbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi. Terus Bapak niku paring dawuh jam 1:30 nek mboten klentu 1:30 dalu. Iya. Bapak paring dawuh ngeten iki. Petruk. Wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya, Le. Terus Gareng tangi. Terus niki tangi menguyuh terus turu meleh. Ora tau tak gagas. Terus bareng anu Bapak ngendika ngenten iki. Petruk kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Enten niku sesuk-esuk tit mangkata. Bar ngoten niku terus Bapak nggletak meleh klumbruk. Lara meleh. Kula ngotong-ngotong teng amben meleh. Terus kula ngejak Gareng ayo reng soang ning Pandhawa. Gareng boten purun mon Gareng melu migren sakniki. Turu teng jajare Bapak. Gareng yo melu lara. Nggih. Lelakon kok kaya tumpuk matumpa-tumpuk. Aja nganti kula yo melu lara, Bagong yo melu lara, Bagong kula jak sowan mriki ingkang wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga mituruti ana dados panyuwune Bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Ning kula percaya sowan kula dhateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika satria ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dhateng kesaenanipun Bapak, ngertos dhateng budi pekertinipun Bapak anggenipun tansah mbantu dhateng para Pandhawa mesti kemawon Pandhawa boten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa boten rawuh teng Karang Kadempel Bapak selak bablas boten wonten. Mula ndara kula suwun kanthi sanget ndara-ndara Pandhawa keparenga rawuh wonten Karang Kadempel dinten niki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Iye. Gagas ature Petruk. Lah kok dadi atiku lara-lara Yayi. Ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandhang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya? Wah. Rasa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Adikku kerloro-loro. Petro. Nun. Kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu lara. Bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang terus watuke ngikil ngoten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Heeh. Mula nyuwun pamunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngoten niku kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng sak lampah kula sowan dhateng Karang Kadempel damel lega penggalih Bapak. Mbok menawa Bapak Semar kerawuhan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Iya Petruk, nggih. Ning aku njaluk ngapura ya Petruk. Sebabe yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso? Merga etungen Petruk ana ingkang gotang. Lho, gotang pripun? Bendara Muragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho. Ndara Ragil lunga tindak? Iya Petruk. Mongko sangertos kula Ndara Sedewa niku satriya manut-manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak
ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan iku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Kusik to, Gong, kusik. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Oh ngono kok seragam SD. Abang putih to? Ha iya. Aku lambene ora putih, teles e. Oh ya wis. Mau kathok-tok aku. Heeh. Sebabe pripun? Petro Nun. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih. Nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada kinarya tumbal negara ing Ndarawati nggone ketaman Pegebluk. Nggih, terus rawuhing Koko Prabu Ndarawati bareng lan Koko Prabu Mandura. Nalika semana Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndarawati. Ya mung Sedewa ingkang nggondheli pusaka Jamus Klima Sada. Dasaripun Ndara Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klima Sada mboten entuk diasta dening Sunan Prabu Ndarawati dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedhene ora bakal bali maneh marang Praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klima Sada bakal kasangsaya uriping para kawula, Pandhawa bakal asor derajate, luwih-luwih ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan, wong kang ora seneng kelawan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa, gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bener niku. Terus nalika semono Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabu Mandura kuwi panjalmaning mungsuh. Krana Koko Prabu Mandarawati nalika semono paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Klima Sada mbok menawa dadi sarana cubriya atining adiku ragil Sedewa. Lho, bener niku. Kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tumindak elek kalih kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Mula jaman sakmangke menika sing prayitna ngati-ati, ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku mentung ya akeh banget. Mula kudu ngatos-atos. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae nek urung iso dijajaki lambe atine. Nadan para Pandhawa menika gandeng Sinuwun Prabu Ndarawati, ning sapa ngerti Sinuwun Prabu Ndarawati menika malih tinggal. Merga Sinuwun Ndarawati menika isih wujud menungsa. Sing isih wujud menungsa menika isih kedunungan ina lali salah apes lan mati. Ngoten. Niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti? Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadangmu utawa pepundhenmu ing Jodipati. Nggih. Tumuli Werkudara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging Werkudara adreng nggone ndukani kelawan Sedewa. Wekasan gandeng Sedewa tetep nggondheli pustaka Jamus Klima Sada. Tumuli Sedewa ditundhung karo bendaramu Werkudara. Werkudara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Ndarawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petruk. Undering perkara iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentala nundung Kang Rayi Ragen niku nuwun sewu kula dasare napa kula tak takon. Ming perkara sampean dasare ngeboti Sinuwun Prabu Ndarawati sampean mentala nundung Kang Rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan prisa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan, monggo beda ibu. Ujaring para sepuh. Tresnanono adimu kuwalon kaya tresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe tresnani adimu kuwalon kuwi ganjarane ngungkuli kowe tresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung Ndara Sedewa? Wah, Petruk tangane nuting-nuting. Nuting-nuting ya, men. Nek ora dingonone sampean iku ora kapok. Dadi sing marahi si Ndara Werkudara marah besar iki
Kowe ya sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendono wae. Sinuwun Puntadewa dawuh karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa ki merga dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho piye? Ayo Truk, genti kowe Truk. Ya Gusti. Niki kula njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampean terus mentolo karo Ndara Sedewa. Nek nganti Pandhawa niku godhang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa 5 niku wis dadi perlambang. Dasaring negara niku 5 cacahe manembah niku 5 wektu. Kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun prisa. Dasar sampean apa? Ayo Gong. Heeh, arep ngomong apa saiki kowe? Sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe. Nek kowe ora nesu-nesu, terus kowe ora ngubupi penggalih Ndara Werkudara, ora bakal kelakon kahanane nungsang puyang kaya ngene. Lho, sejatine aku ki meng ngandhake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna. Aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa. Tantrimamu kowe aja terus ngembet karo Ndara Werkudara. Genti kowe Truk, aku wis kangen mumet ya. Terus saiki kula tak takoni anane kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek kanane kaya niki sampeyan ajeng pripun? Nek umpama sampeyan kon kula goleki Ndara Sedewa, sampeyan mesti moh. Nek sampeyan moh goleki Ndara Sedewa, niki sing tuna Petruk. Tuna sebab apa? Lho, bapak ora kelakon ngrawuhke Pandhawa 5 cacahe. Mbok menawa Pandhawa 5 cacahe niku dadi srana ngusadani bapak nek Pandhawa ora kelakon rawuh teng Karang Kadempel, bapak saya lara. Nek bapak saya lara, kembange Walara niku mati. Nek bapak mati sing kelangan Petruk. Ayo Gong, sak aku ndek kata-katae. Oh iya. Karo mikir karo iki nang ndek kata-kata sik terus. Aku lagi pandeng-pandengan. Oh iya. Lho, nek nganti bapakku lho mboten wonten. Nek nganti bapakku lho ora ana. Niku nek ditelusur perkarane sampeyan sing lumpat kejaba Ndara Werkudara, kowe sing salah, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa Tuntang Bol kok ora gelem. Mula ganti bangkean. Edian, Bagong malah saya wani karo Baladewa. Lah kok dadi kowe ngucap nek nganti bapakmu ora ana perkarane Pandhawa ora tekan Karang Kadempel. Terus tok salahke aku dasarmu apa? Ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu. Ha ta? Sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampeyan. Nek sampeyan ora netangi kamurkane Ndara Werkudara tangeh nundung adine. Iki perkarane dadi rame lho. Iki ora mung sepele tekan kene. Tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kadempel, luwung Bagong mati nang negara Ngamarta. Bangane Bagong weruh bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane. Heeh ora, Truk. Nek arep mati ya. Waduh. Truk mbok sing apik cangkeme, Truk. Aku wis gleleng banget e. Oh ya muni ngono. Anakku cilik-cilik. Oh, iki ora lahir batin belane bapak, Truk. Iki sing dadi perkarane. Mula perkara iki kudu dirembug, ora mung dirembug. Ning kudu dipiye carane? Ndara Sedewa kudu ketemu. Sing kudu goleki sampeyan ora sudi. Kowe ya. Muni piye kowe? Muni piye kowe? Nek wani nundungne wani goleki. Ora sudi, Sedewa wani karo aku. Anane wani sampeyan mergo puguh. Nggih sampeyan berani karo Ing Raka Prabu Sri Bathara Kresna. Anane sampeyan nundung Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampeyan, nepsu sampeyan ditetangi dening Narendra Mandura ora Baladewa. Mula perkara iki ora mung tekan semene. Sampeyan kudu goleki Ndara Sedewa. Ora goleki Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Wah, ora trima kowe arep ngopo? Ayo, Gong, iki gayeng iki, Gong. Kono piye kono? Gone kene wis Ndara Werkudara wis muni ora trima arep ngopo. Iki mung kari sak kata dadi iki. Nggon aku tak damekke wae ya, Truk. Aja. Aja kok. Tak damekke piye to? Nggon aku tak gawene damai wae. Aja. Wis gayeng kok digawe damai ora. Nek sampean mboten purun golek Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Tandirmane Petruk ya arep ngopo? Lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi ngopo? Ayo, golek apa ora? Tinimbangane bapak seda merga ora kerawuhan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning ngarepe mbah arep kakangku. Wah, wani karo Werkudara. Nek ngendi papane wong neter Katidayan, alun-alun negara Ngamarta diteter.
Petruk apa Werkudara sing tekani pati? Gong, iki wis dadi lho kene, Gong. aku wis ra marep rono kok. Lho piye iki? Ayo. Iki madhep rono kok. Ono njaluk aku madhep rene kok. Oh. Weh. Oh, cangkem itu. Asale ngayal ora. Madhep rono. Ya, waduh aku berat iki mung suwe. Kowe Werkudara. Aku Baladewa nggawa alugara. Kula ora trima. Wah, saya mabangke kuping. Ora trima kowe arep apa? Pokoke sampeyan ora gelem goleki Ndara Sedewa. Kula nyuwun mampun tetep wani karo sampeyan. Terus ora mlayu tak deplok ndasmu. Mudar kowe. Petra wis metu njaba. Ayo Baladewa, kowe ngecawa kowe. Lho bocah iki malah nantang karo Baladewa anggape apa to? Apa kira-kira wani karo Baladewa sing tak wedeni apa murasa kokean gunem sing tanpa guna. Ayo, kae mati mlebu aja. Ayo. Ayo, kowe ngono ayo. Iki nek ora gendono, iki engko ndak lilimbukane kewengan. Yo. Cek yo. Limbukan rong karuan gayeng. Oh iso ndang ya. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Sermu piye? Butuhe kok kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng wangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa nek ora iso goleki Ndara Sedewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya rawuh teng Karang Kajempel, rawe rantas malam-malam bakal tak puntung. Wani karo Baladewa sing tawon dene apa? Wah, dalah. Bagong wis ngalake Baladewa pesantren Sondara Langit. Kowe iso ngalake Bagong sasat iso ngombe es krim. Ben sak omong-omong aku. Neng endi? Pamanane terkate ayo. Jemetu Jawa tandinge kerjauan. Ayo, guys. Ayo. Bola bali nek cah edan. Ana ratu kok digetak-getak nganti Koko Prabu le mlayu nabrak cagak. Senenge aku. Amen tak bebeda kaya ngono gendandapan. Mongko sandale sandal lunyu. Ayo. Gua mlaku kaya main sekicus. Jebles. Geguyu karo warga Ngamarta. Iya, Bagong. Nggih. Kula nyajeng nyuwun prisa critane ngonten tenan kok. Iya, Bagong. Pancen bener. Yen to Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundhung lunga wondene ingkang netangi kamurkaning Werkudara Koko Prabu Baladewa. Diantenan. Ada kaya ngono ya Nayaka Prajanegara Ngamarta. Dudu Ngamarta ning Mandura. Anu nggih. Mangkelake kan. Jan. Iya, Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebo. Nele ngombe dina kudu ping 3. Iya. Lah kaya ngopo, Bagong? Ulayan iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Niku ora wonten regane to? Ana, Bagong. Ana angka 5 nule 6. Ning kok 0 mburi dhewe wernane biru. Kancane ireng.
Do cilaka iki. Konangan iki. Tak tambahi 0 dhewe pulpene biru. Mongko 05-ne ireng ya wis. Niku nganu niku pas nulis dit niku pulpene entek. Oh ngono ora ngapusi to mboten. Nek kula maring dawuh. Undutna Prabiyadana istaken dawuh. Ditung dhewe Bagong. Nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. Weh, sapa ngerti nek nang tuyul. Soale sakniki niku wong niku do golek sugih niku do beribu macem-macem. Ngandel ora kurang siji. Ya sing siji ya anake Semar ya nganggo ragat ora ming paitan cangkem. Sithik ning atos sing. Nggih, mangke kula tombokane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Bendara Janaka. Iya, Pak. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula. Ora. Semar ki momong aku pirang-pirang taun nek ming nukokke tombo aku rak yo gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono wis. Semar ku dombeni ro ngemplek ra wis mudhar. Mane ming gerang-gerang paneng nyon pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuni nggih. Nyuwun tambahi pangestu nggih, Den. Iya. Syukur bagi Waka Prabu lan Werkudara eling Purwadasina nggone wis nglakoni keluputan Bagong. Nune nggih ora ta kaya nata Mandura Prabu Baladewa. Miwah Raden Werkudara ngawi sangganing para putra pating bleber pating Tirta mludakaning garadan. wonten paridamel menapa dene Paduka Prabu ngawi sangganing para putra ing Jodipati Rama Kyai kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Yo Gatut ndak tampa. Yo Gatut Kaca ndak tampa. Prabu ingkang putra ing Jangkar Pimpun Antarja ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo Antarja ndak tampa. Rama Kyai sembah kula. Yo Antarja ndak tampa. Pakde aku ngaturke bekti katur yo Pakde. Yo Antasena tak tampa. Aku ngaturke bekti ya Pak, ya Cahedan tak tampa. Wonten paridamel menapa dari Paduka Kanjeng Prabu Mandura ngawi sangganing para putra ing Jodipati. Gatut Kaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena piye Pakde? Wektu dina iki kowe tak awe tak caketake sowanmu nang ngersaning wakmu ing Mandura. Ingkang wigati aku njaluk tulung karo anak-anak Jodipati isi Werkudara. Supaya goleki Panakawan Ngamarta, siji Petruk, loro Bagong. Ingkang wigati Petruk karo Bagong kudu bali marang Kadempel. Yen Petruk karo Bagong ora bali marang Kadempel, kowe tak paringi Purbawasesa, Mulasara kelawan Panakawan sakarone mau.
Liripun kados pundi paduka Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten. Dasaripun menapa wa dene kula kedah mentala dhateng Petruk kaliyan Bagong. Sik Pakde. Sebabe apa kok nganti Pakde dawuh kaya mengkono? Ngerti yo? Sowane wong tuamu Mandura ning negara Ngamarta nderekake kelawan awakmu ing Ndarawati. Ndarawati ketaman pegebluk. Monggo bisa ana waluya nirmala temajati yen to tinumbalan pustaka Jamus Limasada. Nalika semana Werkudara Janaka Nukula wis padha mathuk lan sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Ya mung Sedewa ingkang ora mathuk. Wekasan dina samengko Sedewa ditundhung karo bapakmu ya kuwi Si Werkudara lunga saka negara Ngamarta. Lungane Sedewa pusaka diasta dening Kyai Kresna dumadakan babak anglayuni jujulan usuli. Soane Petruk karo Bagong ngandhake yen Semar loro. Mongko Semar njaluk usada sarana Pandhawa kinen rawuh ana ing Karang Kadempel 5 cacahe. Ning Pandhawa gotang merga lungane Sedewa. Nalika semana Kyai Prabu Darmaji paring dawuh yen to lungane Sedewa ditundhung karo Werkudara. Werkudara anane nundhung lawan Sedewa merga nalika semana tak sambati. Merga Sedewa ndakwa yen to Kyai Kresna kuwi pandhalmaning mungsuh ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa. Lah kok Petruk karo Bagong wani karo aku, wani karo Werkudara. Bapakmu ditantang karo Petruk, aku ditantang karo Bagong. Mula wektu dina iki Petruk karo Bagong wis ora ana pangapura maneh. Yen pancen Panakawanku isih wani karo bendarane, ora pantes yen to suwita nang negara Ngamarta. Aku ingkang mutusi Petruk karo Bagong yen pancen ora gelem bali, tawaningi Purbawasesa Petruk karo Bagong singkirna, yen perlu rudha paripeksa. Mangkat to karo kaca. Gosik Kang, aja mangkat sik Kang. Antasena ngopo? Sik Pakde. Sampeyan dawuh karo anak-anak Jodipati, anake Bapa Werkudara, monggo. Ning nuwun sewu, perkara iki bakal tak tresih. Sampeyan kena dawuh. Ning nek pancen bener dawuhe wong tuwa, anak-anak mesti bakal bangun miturut. Ning aja njlomprongke anak-anak ngatutke dosane anak-anak karo dosane wong tuwa. Lho, dosane wong tuwa piye? Bareng tak tresih miturut critane Pakde, iki mau lupute dudu lupute Bagong karo Petruk. Ning lupute Pakde Baladewa. Lho, luputku piye? Wah, caidan. Sik meneng B, babi meneng sik. Iki tak rembug sik. Anane Pandhawa gotang sebabe mak cilikmu Sedewa ditundhung karo Werkudara. Mergane ditundhung, merga ora sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Anane ora sarujuk, dasare apa? Dasare jarene pustaka Jamus Limasada kuwi pusakaning para Pandhawa. Kuwi panguripane wong sak negara Ngamarta. Yen Ngamarta kelangan pustaka Jamus Limasada, Pandhawa bakal apes jayane. Wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gampang nggone gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa. Kuwi bener. Kuwi bener. Tur kawula Ngamarta ki nek nganti kekilangan pustaka Jamus Limasada, uripe padha kedungsang-dungsang. Ngono? Uripe padha kedungsang-dungsang. Mula Mak Cilik Sedewa kuwi bener. Lho Mak Cilik Sedewa kuwi ngendikake yen to Siwa Ndwarawati dianggep wong sing bakal mibrili kekuwataning Pandhawa. Kuwi bener. Kanthi dasar ngendikamu mau, Mak Cilik Sedewa ora percaya marang Sinuwun Prabu Ndwarawati ya Siwa Ndwaraka. Kuwi bener. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho, lah kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa? Ora ngandani, aku benerke. Wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus. Wong tuwa iki kadang kala ya ana salahe. Ning mergo dadi wong tuwa, aku wong tuwa, kowe bocah ngerti apa? Mangkat ora? Lah ngono kuwi jenenge kowe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Werkudara piye iki? Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge, Gus. Malah ngunekke tobong wong tuwa. Terus Kakang Garukaca Kakang Antarja tok kon mentala karo Panakawanku sik. Mula Kakang Garukaca Kakang Antarja le budal kuwi nganggo petungan kawit mau didhawuhi ora ndang mangkat, mergo aku ngerti atine Kakang Garukaca Kakang Antarja. Kok Kakang Garukaca Kakang Antarja kok mentala karo Petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentala. Merga Kakang Gatot Kakang Antarja kuwi ngerti lelabuhane Panakawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Gatot Kakang Antarja.
Ora ketang sithik Kakang Garwaca ki tau tate nampa pangudange Petruk karo Bagong. Kakang Antarja ya tau tate dikudang Bagong karo Petruk. Lho, tau dimong. Nek kon mentala karo Panakawan dheweke emoh. Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong. Mula gampang nibake dawuh. Nek pancen Petruk karo Bagong ora gelem bali, ruda mari peksa. Dipeksa yen perlu tak paringi Purabawasesa. Lah penak wae nek wong ngomong ning sing temandang ki nganggo ati, Dik. Nganggo ati wong arep temandang kuwi. Nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentala, anak-anak Jodibati kon mentala. Kon nuruti karepmu. Terus saya aku tak takon, Pak. Oh, ora usah nesu. Urung rampung le takon wis. Oh. Bapak kok nundung Pak Lik ki ngopo? Pamanmu ora manut karo aku. Oh sik, sampean kena ndukani Pak Lik. Nek pancen Pak Lik ki salah. Ning Pak Lik Sedewa ki bener nggondheli pustaka Jamus Lima Sada. Mergo tekan jaman napa wae, pustaka Jamus Lima Sada ki aja pisah karo Pandhawa. Kuwi salukane kaya ngono kuwi. Nek nganti pisah Pandhawa cilaka. Wah. Kresna kakangku gedhe labane tumrap Pandhawa. Oh, dadi wong labuh ki itung-itungan. Heeh. Wong labuh ki itung-itungan. Terus ana ngendi dununge salukaning Kyai Sepuh sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih. Diwales kabecikane aja. Nek cara kaya ngono kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin. Nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersani Gusti. Paham? Setan. Wong tuwa malah diulang. Aku ora mulang ning aku ngomong karo bapak. Wong tak andani ya Pak sing jeneng wong tuwa kuwi ora selawase bener. Ora. Wong tuwa li ya kok sok-sok salah. Ning mergo nggone le tuwa terus sing enom dikon ngalah. Ning jane penemune salah. Ngono lho, paham ora kowe? Ah, nang kene iki ketok banget. Dating pendonong niki do bingung. Bapak salah, nek nganti Pandhawa gotang iki ngembet karo nyawane wong. Nyawane wong sapa? Nyawane Semar. Apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa? Berarti apa? Ora ngerti wae, wis ora lulus. Oh, malah ngatungi antem. Oh. Kudune sampeyan ki ngerti. Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Semar ki Prabu Pandhawa ora mung nalika ning negara lho, Pak. Ora ana nalika ning kedaton lho. Ning jaman Pandhawa keraya-raya mapan ning alas prihatin tapa brata, mlebu ngalas, metu ngalas manjing desa. Semar kuwi ngetutke saben dina. Ki nek diukur nganggo brana picis, ngamarta kae didol nggo nguruki mbales kabecikaning Semar ora bakal sak traju, ora bakal sak bobot. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalar-nalar ora. Werkudara, ora usah gagas Antasena. Petruk Bagong dundurke dhewe. Piye Dimas? Ora apa-apa, arep aku korban bathuk ora apa-apa, Kang. Aku wis ngerti bapak iki arep gajul, aku wis ben marem wong tuwa marem. Kang, nggih, ora usah melu-melu. Terus aku takon ngopo? Kakang disiki ning Karang Kadempel. Mergane, lho, Pak Demandra rak ngendikake to nek Semar lara bisane waluya nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Kowe wis tau dimong karo Semar? Iya, tiliki. Iya, Dimas. Kang Antarja, piye Dimas? Tiliki. Nggo gula teh. Iya. Ora mung kosongan. Ora kaya dek aku loro tok tilik kae nggo jeruk teluwe kecut-kecut ra jamak-jamak. Isi to iling-iling. Ayo nyatane kaya wis mangkat to. Lah Dimas arep ngopo? Aku sing arep ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikaniaya karo Pak Demandra karo Bapak Jodipati Kang. Yo Dimas.
kok suwi, Gong? Hah? Kowe kok suwi aku wis metu karo mlayu-mlayu karo Ndara Werkudara oyak-oyakan. Wah, guayange ra jamak-jamak. Tak ubeng-ubengke ringin kurung. Terus Ndara Werkudara menggeh-menggeh terus mundur. Aku ngenteni karo kowe kok kowe suwe banget ngijelke kwitansi. Lho. Kwitansi resep sing wingi ditebus ya lho. Heeh. Ayo tak ijelke sinuwun Prabu Puntadewa. Resep wis ditebus ki tak ijelke meneh. Lho, nggo teknik meneh entuk sangu e. Oh. Cair. Didom le. Wis. Nyambut gawe apa kowe? Ah, sing duwe akal pikiran aku kok njur didom-didom. Iki hakku. Tak omongi ya. Sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung. Ngeri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Ngono. Terus bar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi digodho sirahmu dies mergo hapus-hapus. Nek didom rada ora lara. Mbok menah-men lara ora masalah. Oh iki mbok ora pelit-pelit, Gong. Engko atukoke, jago ati ra jajake. Tenan lho, heeh. Kae rak resepe kae 500.000 to, tak tambahi 01. Ya metu cair, Ndara Puntadewa ki ra tau ora cair. Ya aku njaluk 100. Arep tak nggo ngeramik omah itu. Oh. Ning jeneng keramik ki nek dienggo le duwite le nggo ngapusi mlethek. Men. Mlethek mbok men. Ora masalah pokoke. Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, duit le ngapusi tok tukoke keramik. Terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu mblesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik terus. Kowe iki wong ra iso ndego partikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake kok. Heeh. Engko tak jajake tes. Apa? Tes. Es teh kok tes ora. Heeh, wis to. 2 gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. 2 gelas, sak gelase. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukoke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amah. Mungan-mangan, mudang-medeng, ngombak-ngombe. Oh, karo gareng jan klop. Nek sing gareng keplok Petruk ya keplok. Yo, mangan yo. Yo. Ayo wis ben ora. Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho, Gong. Ameng-ameng nyawa kuwi. Satriya sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werkudara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petruk aja mlayu, ngandel ora. Ndara Werkudara, yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werkudara ora tau ditantang karo menungso. Sapa sing nantang Werkudara? Wis jeleh nyawang gelaring jagat eseme rembulan. Jeleh urip ning alam padang njaluk tak pateni model piye kowe? Den. Kula niku ngabdi lho. Kula niku nek karo bendara niku ora tau serius. Kula ngoten niku janjane sampean ya mbok kulino karo watak-wantune Petruk, kula niku rak ngejak Gojek to. Gojek ning arepe Nayaka Punggawa. Kowe ngisin-isinke karo Werkudara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werkudara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora balek tendangi. Wah, cilaka ya. Ameng-ameng nyawa kae. Doyak Werkudara monggo Petruk mlayune itik-itik Werkudara bantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah Baladewa ora rene. Bagong, nggih. Piye dadekke ora? Manut. Lho. Nggonmu nantang karo aku kowe nyas karo Kyai Prabu Kresna iki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa. Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae.
Saiki aku manut karomu piye? Oke. Padahal aku ora iso sero, ha. Ayo, kowe ngejawab apa wae? Aku wis kakanan kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lanat kowe sing iblis. Woi, ojo mlayu. Mlayu kok ayo. Mati aku. Ndara Werkudara banter banget nendangi. Wah, anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget. Nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Baladewa ya nesu itu ampe. Ngapa? Terus? Apike awake ndonga sak iso-isane. Mergane iki modar tenan awake dhewe yakin. Lah ngopo? Mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak doyan Ndara Werkudara. Wis doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing ben ayo. Kowe ndi sik, Tru? Ya. Modar kowe. Wah, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak tratap. Kapok kowe. Kuwi mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena, kowe nyegat kono. Petruk mlayu cekelen. Degluken cengele. Wis gak ndonga. Njaluk nang ngisor Semboja. Apa nang pinggir cungkup? Ku tak gejak siramu modar. Ndara Antasena kuwi piyayi luhur. Piyayi iso nimbang ala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok kian ngomong terus. Bekti kula, Den. Ya. Slamet to, Tru. Pangestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Kuwi menggaya kuwi jane ngerti. Engko nek mlayu, kowe nek omong mlayu-mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku tekan kene kon metuk kowe, Tru, nyok tampan ono til. Ya, Tru, aku tak jajan es teh. Aku njaluk, Gong. Mengarep mati kok ngombe es teh. Ngokeh-okehi dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Nyawaku iki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, wis tak tampa. Kowe mlayu ngopo? Sampeyan tekan mriki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis ganti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyen ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan mriki madosi sinten? Goleki kowe. Modar. Yakin wis. Santai wae, Tru, wis. Pokoke diiklaske wae, anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel limrucut. Wis ikhlas ngono wae, nggo Ndara mestaka kula ngono wae. Sik Gong kowe iki omong apa to? Dar kowe genti kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo, Tru? Dioyak Keng Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pucung. Kowe lha sembrono Petroke. Cucuk watu sisan gong-gong. Hei, sih. Aku ki wedi tenan. Ayo gek bloko. Seto, Gong. Waduh, weteng kula ora banget, Gong. Kowe dagel aku Tinggo ora. Nggih. Anu, mergi kula teng Ndatulaya nantang kalih Keng Rama. Nantang bapak? Nggih. Lah sebabe? Lah Keng Rama nundung Ndara Sedewa. Nundung Pak Cilik Sedewa? Nggih. Lah terus ana hubungane apa? Sambung rapete antaraning kowe karo Mak Cilik Sedewa. Lho rak mbutuhke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gothang. Pamriye, nggo tamba bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketip kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh, Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi Pustaka Jamus Limasada kuwi dadi usagaku.
dadi tamba. Lah nek Pandhawa gotang kurang siji ora iso rawuh teng Karang Kadempel, bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye? Mula kula wani Kanjeng Rama merga Rama nundung Darasedewa. Oh ngono to. Nggih. Nyuwun ngapunten. Bari baksa kula wonten Kanjeng Rama. Ora usah nangis. Arep mati kok nangis. Nyadimutnya. Mah. Irung kok kon ngemut. Petruk ki anggere stres sak uni-unine. Mangkel aku. Tak kandhani. Kowe ora usah wedi karo aku. Nggih. Aku rene methuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Heeh. Sampeyan mboten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi truk. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe tak gawe aja nganti kalah karo bapak Werkudara. Estu no? Iya. Ding ding tang ding ding nek ding ding tang ding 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 tang ding ding tak ding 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 ding. Munio. Munio Petruk mati. Culek matamu. Kowe iki nggo ngeyem-yemi ya. Kowe diyem-yemi, mengko nek wis kowe lena, pres. Nggih, Den? Ora. Iya. Oh. Iya. Seneng ae. Ora tak jajake es teh. Weh, Kong. Anonya Ya sithik-sithik ora. turaku lho. Ya wis ora apa-apa. Den, Apa? kula doyak Ndara Baladewa. Sebabe? Sebabe padha kali Petruk. Lho, jare sing nundung Majelis Dewa Bapak Werkudara. Anane Kang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe merga diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Wong arep males kok ora. Iki. Saiki do pindah kene. Pindah kono. Pindah kono iki. Pindah kono. Drowo. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Baladewa. Nggih pengen supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel, manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane kowe tak dandani. dandani cara Kowe tak dandani Petruk, tak dandani cara Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. wah iki jos gong iki jos piye ameng-ameng nyawa no engko nek do teko lho sapa iki ngembari Wah, ana Werkudara ties. mudhar awake dhewe ngandel ta asline mung arep dipateni alus-alusan kok Tru Tak pikir-pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara, niku saya do nesu kowe ora usah kuwatir. Kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho, Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. nek entek baterene Yes, Ben. Nggih, kula manut mawon. Ya, manut ya. manut Bagong manut. manut waduh dadi Werkudara Tru Ha iya. nggeleleng iki aku Ngleleng ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet-ambekan.
Tok denke ya. Nganti kuning. Do ngapa tambagan? Bagong ngapa tambagan? Tak suwun karo sing gawe jagat muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapa Werkudara. Nggih. Ing titiprane manganak hanong paricata mbak lumembak balu membak lamun mambeng erombak ing samudra hangra sida ora iki ora omong ngenteni len jupuk wayang. Oh iya. Ameng Petruk dadi Baladewa kok wayang lawas. Ya gleleng-gleleng wae. Eman-eman to ya. Wis Bagong meneng. Sedakep kok isih omong kowe. Sula meneh mawon. Ya ing tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winayu ing asepi. Mandi panyuning Sang Antasena ilang wujuding Lora Petruk miwah Lora Bagong Ananata mandra tuwin Raden Harya Werkudara. Wis gleleng kae. Gleleng pripun? Lho. Kok gleleng pripun pito? Kowe rung krasa piye dereng? Wis dadi Baladewa, Truk. Estu napa? Kowe lha domongi kok. Waduh. Ngapae? Ngopo-ngopo ora? Rung krasa apa, Gong? Urung isih biasa iki. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Ngopo kok madhes iki? Werkudara ini arama ora dadak. Gembos bane. Petruk nunggu sing apik, nggih. Supaya aja nganti ketara, Petruk patrape kaya Baladewa tenan. Gong, non, lelinggo sing apik. Malangkrik, tangane sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo wangun. Piye nggih Antasena? Nah, nek Petruk wis pas suarane. Bapa Werkudara. Wah. Kurang gedhe, ha? Kurang gedhe. Wis angel e. Nyuwara, ha? Nyuwara. Nyuwara? Wah. Gedheke sithik. Wah. Rada gedhe neh, rada antep. Ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi Baladewa Truk. Penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diampet, suarane liwat gulu. Ayo. Wah, angel iki. Piye carane? Coba latihan sik ndak selak do tekan kene, Gong. Oh, nah rada-rada. Gedheke sithik, Kas. Oh. Nek gedhe sithik iso ora? Iso, ning mung cendhek. Ora apa-apa. Coba gedhekno. Wah. Pisan, Kas. Wah. Aku pas kuwi. Ning mung cendhek ora apa-apa, ora apa-apa. Dijajal yo, Pakde Baladewa, anakku wong Kakang Antasena piye? Wah, nek kowe persis banget lho. Bapa Jodimati. Wah. Ayo gek nyeluk jenengku. Wah. Bapak matur kesembah katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Waduh. Wae gedhe kok suarane cilik. Angel. Jan repot aku mau ajane aja putus asa to, Gong. Ora tak jajake es teh. Ya wis. Omeng paitane kok meng es teh ora.
Bapak Werkudara. Wah. Antasena. Anakku. Opo? Wis ngono wis ora ketara kok. Iya. Bapak iki arep doyak-oyak mungsuh, Pak. So. So. Kok mingso? Sopo saking cepete mingso? Mungsuhe padha karo bapak. Ojo kuwatir. Aku bapakmu ingkang bakal ndragulake mungsuhe kepapan kakek iki kontese. Sak karemu gong bejo cilaka tok sandang dhewe. Aja kaya ngono. Wah, aja nekake aku. Werkudara. Bole dawa. Bole dawa dengkul. Baladewa. Baladewa kakangku apa? Sing prayitna ngati-ati, Dimas. Wah, iya. Aja kuwatir. Antasena Mudura mungsuh tak trajange. Yo, ngati-ati wis kono. Iki mengke nek kula dipateni ora bakal mati wis to. Wis tak nehi jaya kekuatan. Kowe dilarani ora bakal lara, dipateni ora bakal mati. Oh nggih. Aku piye? Nek kowe mati, wah. Jangan begitu. Kowe ya ora apa-apa, Pak, ora usah kuwatir. Wah. Aja kaya ngono wae. Lah dalah kae apa Werkudara mungsuh awake dhewe. Wah, piye? Wah. Menungso ora tatanan. Waduh, lah kok iki ana Baladewa. Lah kaya aku maca nang ngarepe kaca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa ngendi iki? Iki Baladewa Jonangun. Wolo edan iki. Omongane sampeyan dhewe. Iki Baladewa ora ngawuh kawar aku malah menungsa tataran kembali malah nata maju Prabu Baladewa. Modar wae. Petro ketemu Baladewa tenan. Juantel prol glangsar. Kapomu kawan kowe? Wah. Soe. Wah, setan. Duwer. Suarane ketok. Wah. Aja ngawur. Iki Werkudara bojone Arimbi cangkemmu. Wah, kowe ngembari Werkudara, kowe sing ngembari karo aku, kowe ngembari. Aduh. Wah. Ngembari karo Werkudara. Wah, suarane ora pangling. Wonten rawuh.
Bareng tekan negara Ngamarta kok ana gegeran ora karu-karuan kae. Bledug mangambak-ambak lebur kasabuting angin. Lah iya. Mula aku tumiyup saking Durgantara. Ing wigati bakal niti priksa kelawan gegeran kae. Lah kok jebul barang tak sawang kok nyubriyani temen. Nyubriyani kados pundi? Lah kok Werkudara gelut karo Werkudara, Baladewa perang karo Baladewa kae karepe piye? Setyaki. Wonten dawuh. Ayo padha dipisah aja nganti dadi kaya ngono kae Setyaki. Kosek, iki Kresna iki? Inggih. Iki Kresna iki? Inggih. Wah, Kresna. Wah. Gong suarane, gong. Wah. Iki Narayana. Iya, Werkudara. Wah. Sik tak ngilangi apa iki mlebu nang klambi. Nyokot e. Koko Prabu ngaturi sareh. Sareh piye? Ana wong sing ngembari karo aku paning jajaran kuwi menungso ngembari karo aku iki. Ndelok diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih, kula ngertos. Sabar. Yo, sabar. Kula tak rembug perkara iki sabar. Iya. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe apa piye? Lho. Kresna ngerti? Ya aku ngerti wae apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Mbuh. Oh, konangan Andre yo salene Musik to. Men ngene iki sikik men gayang ora. Ora kok sik. Apa kira-kira negara Ndarawati wis ilang? Pagebluk ingkang tumama ilang kados pundi? Pagebluk menapa Prabu? Kok sik to? Yai Prabu mau tekan kene. Aku yang ngenderekake wonten wigatine Yun ngambil pustaka Jamus kuwi masa teng wigati kinarya tumbal wadali Praja Ndara ketaman pagebluk. Lah kok si Adius tekan kene iki apa Ndarawati wis tentrem mangke rumiyin Setyaki wonten dawuh kowe seksine ya. Kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndarawati mboten kenging menapa-menapa Prabu. Lah apa to kowe? Kandhane ngayal senengane kowe ngarani karo aku Setyaki. Meneng ora? Lho, aku nata Ndarawati. Iya, ning meneng ora? Ora meneng tak bubuti bringosmu. Wah, meneng. Aku. Oh ya wis. Tak kira iki kok ya. Dene kaya ngene kok anggepe. Mung dianggep Werkudara dadian saka nduwer. Nduwer dengkulmu mlocot. Wis gong ora anu mau iki. Men ket mau dunake nduwer. Aku nendang ra dirasake, Antasena ngapusi jare ngekeki kasekten mbul ya ora ana apa-apane to. Nek ora mati, Sing penting ora mati. Ha iya. Mangke piyen? Ning sadurunge ayo. Ponokan Petruk salin. Lho, Petruk sapa? Petruk sapa tuthuk gundulmu? Kowe iki Petruk to? Baladewa. Petruk. Ayo salin. Ngayel ayo salin. Kowe barang. Aku sapa? Lho kowe Bagong kok dadak aleman
Yo, bubar pisan to. Lah. Ganti klambi. Wah, yo. Waduh, gaya ora. Mengane, Bagong kon salin angel. Lah sida ngelucu, Truk. Ha piye dinggahke wisan? Ha iya. Oh. Wis kowe saiki padha sumeneo nggih. Koko Prabu nggih. Mesti kemawon paduka menika kedahipun Prayitna. Prayitna tegese piye? Ingkang mbeta pustaka Jamus Lima Sada menika sanes kula. Mboten wonten jamak limahipun sampurna Tandrawati kok mboten dipun derekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah. Lho. Lah terus sing nggo pustaka Jamus Lima Sada mau sapa? Wujude ya kowe Kresna kowe latar. Kresna aja mbingung aku. Aku wis kebacut nundung Sedewa. Jebul sing gawa pusaka dudu kowe. Dudu Werkudara Setyaki seksine. Ih, Kakang Mas Yudiwati. Sanes Koko Prabu nembe menika rawuh wonten negari Ngamarta. Wah, edan. Baladewa kakangku piye kanane kaya ngene? Wah, dalalah kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Kapokmu ora we. Diomongi ngeyel. Wong nek muni duwe pawadan aku sing paling bener sing ngomong sapa? Yo gelutne yo. Us. Mangkel aku kok. Senengane wong kuwi anggere wis rumangsa bener kok terus ora iso dikandhani ora iso delekke. Saiki buktine kaya ngapa piye? Piye nek anane kaya ngene iki? Wah, dalah. Waduh. Waduh, kewirangan aku Kresna, aku tak bali nang Mandura wae Kresna. Aku ngakoni luputanku. Aku wis nundung karo Sedewa. Aku wis dadi jalaran ilanging pustaka Jamus Lima Sada. Ning lelakon sing wis kelakon digetunana tanpa guna. Werkudara, pancen bener apa kang tok kandhakake? Ngibarate sega ingkang wis dadi jenang ora bakal pulih dadi sega. Yo. Mula perkara iki wajibe ditanggung jawabi tegese wani nanggung perkarane. Nanggung perkarane piye? Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Nadyan ora nganti pustaka Jamus Lima Sada sarta ora nganti lawan adimu ragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa ora uwing siadi lawan Yayi Prabu Darmakusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Ngarep kakangku tak boyonge sowan ing Karang Kadempel Jlamprung tak ajake nekula tak kandhine. Semar, aku luput, aku njaluk ngapura. Dimas, mangkat to dhisik. Wah, yo aku njaluk ngapura. Mara ndak suwun Kakang Nayantaka maringa dawuh, sejatine eneng apa? Dene Kakang Semar teka nandhang raga. Mongko Kresna ora nate pangling lawan watak wantuning Kakang Badranaya. Kakang Semar ki duwe gegayuhan ora nate kawiyos sing pangandikan kanthi cetha nanging ginebeng ning jroning penggalih. Kakang Nayantaka, Kakang Semar darbe gegayuhan apa? Kakang Semar darbe panjaluk apa marang para Pandhawa? Iki Yayi Darmaji sak kadang-kadeyan ing padha suwana ning Karang Kadempel. Kakang Nayantaka, Semareka den prayitna samurires eka balik
Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti dupi midhanget sabdanipun ingkang Bendara nenggih nata ing Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna dadi gumaregel penggaling Lurah Semar Badranaya milon-lonan mandhap saking patenggan dengongok Sang Badranaya lenggah sekeca kagiat sangganing para Pandhawa wau Titiyani Gandayani Trisanya Katen prayetna semurire seka balik Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi Ndara kula Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Kresna iya Kakang Semar ya Dipol iya Kakang Semar syukur yen to Kakang Semar wis katon luwih prayoga dina samengko syukur Kakang Semar. Wah, Bapak waras, Truk. Wah, Bapak waras, Gong. Wah, wis mengaleman selama ini. Wis genah kuwi ora ana apa-apa kok gregah tangi tanpa mimik obat, tanpa ngombe jamu kok terus gregah tangi. Oh, Bapak ki ya duwe gayane ya sok ngono kuwi nek duwe kekarepan kok. Kakang Semar ora usah dadak api-api nandhang ruga sejatine apa ingkang ginaya. Kula pancen ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa ingkang wigati. Namung badhe kula aturi priksa bilih kula menika kepengin bangun kayangan. Bangun kayangan ingkang piye Kakang Semar? Mboten perkara kayangan ingkang magrong-magrong dumadi saking Mutiara Jamrut menika mboten. Ora embane kayangan Sulalaya kula kepengin kembari marang kayiwangan Sulalaya menika mboten. Ning kayangan menika papan sing tentrem, papan sing ayem, papan sing rukun. Papan sing manunggal, mboten wonten raos diya diniya wonten madyaning kayangan. Mula kula kepengin mujudake kayangan menika mapan wonten negari Ngamarta gesanging para kawula tanpa beda gesang wonten ing kayiwangan. Kebaking katentreman, kebaking kabungan. Sranane kula namung kepengin ngrawuhaken ndara-ndara kula Pandhawa wonten Karang Kadempel. Ingkang wigatos namung kula kanthi nyaketi gumregahing para kawula, gumregahing sedaya para kawula negari Ngamarta supados dipun caketi raosipun. Amargi menapa Ndara? Sing jeneng kawula menika mboten betahaken brana picis, mboten betahaken dibiyuki bondo donya mboten. Ning nek digatekke uripe karo pengarepe, kawula menika bakal saya percaya karo sampeyan. Percayaning kawula karo ndara-ndara kula Pandhawa mujudaken satunggiling praja ingkang ayem, tentrem. Praja ingkang gemah ripah lojinawi embane kawula sami urip wonten ing kayiwangan. Wah, Dipol. Teka luhur temen gegayuhamu. Kakang Semar yen to kaya mau paring dawuh kelawan Petruk. Mesti wae ora usah dadak ana lelakon ing tentu manduk ana ing Praja Ngamarta. Lah lelakon apa? Yen to Kakang Semar kepengin ngrawuhake Pandhawa 5 cacahe dina samengko ora bakal lakon. Sebabe ragil Pandhawa Yayi Sediwa lunga saka Ngamarta. Lunga saking negari Ngamarta? Iya, Kakang Semar. Lah,
Cing dadi jalarane merga ditundung dening bendaramu ya kuwi adiku Njodipati. Ditundung dening Werkudara Kakang Badranaya. Semono uga pustaka Jamus Klima Sada kalimput dening mungsuh dibet digawa dening panjalmaning wong kang murang tata. Satemah pustaka Jamus Klima Sada lan Sedewa ilang saka negara Ngamarta Kakang Semar. Niki mertandhake nek sampeyan iku kurang lantip panggraitane. Sampeyan kurang awas, ngoten. Jaman sakniki nek ora awas gampang diblithuk karo sak pepadane. Jaman sakniki nek ora pinter gampang dirubuhke ngalor, dirubuhke ngidul karo sak pepadane. Mula sesuk meneh niku sing prayitna ngati-ati. Iya Kakang Semar, aku njaluk ngapura. Dadi pustaka Jamus Klima Sada ical, iya pancen mengkono diasta dening Sinuwun Dwarawati. Nanging dudu aku Kakang Semar, nggih kula pun ngerti. Terus Ndara Sedewa nggone gondele pustaka Jamus Klima Sada malah keluputan tumraping Werkudara. Wekasan gempung atine Bratasena, adine lanang ditundung lunga saka negara ing Ngamarta Kakang Badranaya. Ndara Werkudara niku ya kleru. Nuruti dhateng mubal babaling nafsu, nuruti dhateng mubal babaling rasa ingkang boten saged dipun sirep. Wekasan bawur paningalipun boten saged mrisani kanthi teliti. Wah, aku luput, boten mung cukup luput. Ning nek Ndara Sedewa ora ketemu pustaka Jamus Klima Sada ora ketemu lha napa gegayuhan kula ajeng cabar gagar-wigar. Mula Sinuwun Ndarawati kalih Ndara Werkudara, Ndara Janaka nggih ampun terus meneng-menengan kaya ngeten iki. Budidaya pripun carane supaya pusaka lan Ndara Sedewa enggal dadi jangkeping Pandhawa 5 lan pusaka diasta malih dening para Pandhawa dene. Tresna sinayang manglung minuraken Dewi Kramanira kang mitiraning astaning asta Bintara. Nggih. Aja serik rasamu. Yen to didhawuhi dening Kakang Semarapan iki dadi kewajibane awake dhewe. Yo. Ilanging pustaka Jamus Klima Sada sing asta wujud nata Ndarawati nadyan dudu pun Kakang nanging dadi kewajibanku ngupaya pustaka Jamus Klima Sada. Yo. Semono uga Werkudara wegah ngono ngupaya alamadimu ragil supaya kelakon penjangkaning Kakang Semar merga miturut pitunganing nata Ndarawati apa ingin digayuh dening Kakang Nayantaka ki pancen luhur. Ora sah dadak kakehan gunung. Dibudalake kowe mabura ning Dirgantara aku tak metu daratan karo Janaka. Ayo di
Aklar pandhan moncar tinonir kegonang surem sorotetan padhang kasoran pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga ya jagat mangestu para wayatur jagat Werkudara wengakno permana jati aja kleru ya Yayi. Wah kaget dinana wujud Kresna loro cacahe. Aja mati tanpa aran. Kowe engkeng aja mati tanpa aran. Aku Nata Ndarawati. Lah kok dadi aku ketemu karo wujuding Nata Ndarawati. Yen ngono kowe engkeng sesingla Nata Ndarawati kang bakal gawe banger bacin asmaning Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Aja ngawu gawar-ngawur. Cetha yen to kowe engkeng lembut pustaka Jamus Klimasada miturut aturing para putra lan sangganing para Pandhawa. Ingkang gawa pustaka Jamus Klimasada wujuding Nata Ndarawati mbok balekake apa ora? Ora mbok balekake aja kelakon dosa. Kowe adu arep karo Nata Kresna. Tak balekke pustaka Jamus Klimasada, waton wis bedah diadani Nata Ndarawati. Werkudara, kowe aja kleru. Kowe aja ngawu gawar-ngawur. Aku kadangmu Nata Ndarawati. Aja mbok picake Werkudara. Mati kowe. Wah. Atmara Sang Arjuna Esmanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh piye Janaka Koko Prabu nyata mboten jamak limrahipun menawi Nata Ndarawati tandhangipun kados mekaten Koko Prabu ingkang rayi kasoran nadyan Kakang Mas Njodipati ugi kasoran kelawan Nata Ndarawati ingkang sajaipun sampun benten kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu Janaka wonten paring adhawuh sabisa-bisa tambakan lakuning Ratu Ndarawati ae Koko Prabu badhe tindak dhateng pundi aku tak golek jago ingkang sakmurwat karo kekuwataning Kresna kae. Pandhita kang nyare wangsit pindha kumbang ngajaping madu sarining tawang ana pandhita muda sapa? Aku pandhita Kleyang Kabur Kanginan mendung kebaraten ing endi tibane kono papan dunungku. Yen kowe takon karo aku Begawan Waskita Jati. Begawan Waskita Jati ya. Panjenengan sapa? Tepungke Nata Ndarawati Prabu Kresna Penemban. Nadyan muda tumaruna nanging ndak sawang kekuwunge kaya anelai. Cetha lamun panjenengan pendhita ingkang nadyan tasih muda nanging wis buntas kawruhe. Apa kira-kira yen Nata Ndarawati nyuwun tulung kaliyan Penemban Waskita Jati, Penemban bisa paring pitulungan kaliyan Nata Ndarawati.
Sinuwun. Kepasang Yogya katuju inginu dene dina samengko aku nedeng lakoni tapa ngrame. Tegese tetulung marang sak pepadaning urip. Kersaning Sinuwun Ndarawati kepiye? Aku duwe mungsuh. Ya kuwi wujude tan prabeda kelawan aku. Ingkang gawe lengsem ing nata Ndarawati. Sarta nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Waskita Jati yen penemban Waskita Jati bisa mateni ratu ingkang wujude tan prabeda kelawan panjenengan ingsun. Aku ingkang bakal paring apa ingkang mbok suwun. Adalah wong tapa ngrame ora bakal nyuwun sesulih apa-apa. Sinuwun Ndarawati tak aturi ngaso sawetara tak trajange kaya ngapa wujuding mungsuhmu. Iki to sing sesinglana Ndarawati. Iki sapa? Pandhita Klihang Ngabur Kangenan Begawan Waskita Jati. Ayo Sinuwun Ndarawati, kowe bali kaya wujud sejatimu. Kowe ora sandadak melu-melu perkara iki. Pengin mati sampurna. Ayo gage patrana Waskita Jati. Menungso ora tatanan. Jebul kekuwataning ngungkuli kalawan Werkudara lan Janakaya. Waskita Jati ungguli pustaka Jamus Limasada lakon babar jatining wujud parat. Kowe kalah prigel karo Waskita Jati. Isa tak rebut pusaka Jamus Miang Jimat Limasada. Nyaketa kene nata Ndarawati ora kelakon mati dening aku derajat apa? Nungkuli pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Ical wujuding nata Ndarawati. Wenteh nenggih dewaning panggoda pangetone Wang Mikulun Mandya Bathari Durga. Tobat. Mati aku, teman. Mati aku, yo. Waskita Jati, aku ngaturake panuwuning ing tanpa pepindhan. Sinuwun. Ndak aturi nampa pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Iya. Pusaka ndak tampa. Ilanging nata Ndarawati jebul sesinglaning Mandya Bathari Durga. Pancen kepara nyata. Ning gumunku, dewaning panggoda pangrencana lah kok dadi wedi nyawang pasuryaning pandhita muda kang aran Waskita Jati. Mongko miturut pitunganing nata Ndarawati, mung ana loro ingkang dadi
mungsuhing Bathari Durga sarta diwedeni dening Permoni. Siji Kakang Semar, loro Ragil Pandhawa, wenteh Sang Sedewa. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya ya. Sedewa ora dadi ngopo? Bingung raos sing manah kula kedah mapan wonten ing pundi tumuli kula memba pandhita namipun Raskita Jati. Yayi, kaya prayoga kaya mengkono ora ado-ado lungamu saka negara Ngamarta. Inggih, kasinggan mekaten. Digoleki dulurmu tuwa sing nundung karo kowe, Kakang Mas Werkudara. Iya, mangke kula nampi duka ora ana aku, Yayi. Minggat nendi mimba pandhita Amas dadi pendhita nom sing mungsuh Kresna mau. Inggih. Wah, Sedewa wonten dawuh ora sawedi karo aku. Jebul kasunyatane bener kowe tinimbangane Werkudara. Mula nadyan aku tinemu tuwa ning nyatane aku luput. Aku ora isin njaluk ngapura karo Sedewa. Ih, mboten dados menapa. Jer sedaya titah ingkang gumalaran wonten jagat menika dunungan ina lali salah apes kelawan mati mbok menawi Kakang Mas nembe kesupen dhateng kawontenan. Yo. Ragil wonten dawuh diarep-arep barep kakangku nyang Karang Kadempel. Kresna kakangku pusaka Jamus Lima Sada aturna barep kakangku Werkudara Sedewaya budhal nang Karang Kadempel. Kakang Semar, pustaka Jamus Lima Sada wis bali marang para Pandhawa. Pandhawa wis jangkep 5 cacahe. Ya kuwi Sedewa ingkang wis bali dadi ganeping para Pandhawa. Ah, syukur-syukur, Ndara. Kayangan saged mawujud mapan wonten negari Ngamarta saengga sugenging para kawula sak negari Ngamarta embanipun gesang wonten ing kayangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.